Matur sembah nuwun, Nak. Iya. Awak dhewe sowan ana ing daleme panjenengane Bapak Haji Wakidi ST. Iya. Karo panjenengane Ibu Hajah Jamini SPD. Acarane apa bengi iki, Mak? Awak dhewe ado-ado tinimbalan sowan ana ing kutha Trenggalek kene. Pernikahan cucu pertama dan terakhir ya kuwi panjenengane Muhammad Eka Mistapu Surur dan panjenengane Mbak Sinta Fatmalasari. Oh iya. Pernikahan wayahe panjenengane Pak Wakidi karo panjenengane Ibu Hajah Jamini, no. Ya. Pak Wakidi kuwi nuwun sewu beliau kuwi Ketua DPD Partai Golkar Kabupaten Trenggalek. Oh ngono. Panjenengane kuwi eyang saka manten kakung. Oh iya. Mula ora aneh nek pernikahan pentanu cucune ingkang pertama ya kuwi Mas Eka Mistapu Surur kuwi diadani nalika dina Setu tanggal 21 Desember. Ya. Resepsi diadani tanggal 22 Desember 2019 ana ing Hotel Hayam Wuruk. Hotel milik pribadi panjenengane Bapak Haji Wakidi. Ngono ya, Mak. Iya. Lan panjenengane putrane panjenengane Bapak Haji Wakidi nek ora keliru panjenengane Ibu Hajah Ari Sri Wahyuni SE. Ya, Kuwi putri tunggal saka panjenengane Bapak Haji Wakidi. Mula panjenengane pewaris tunggal. ya. Panjenengane iki Ibu Ari menjabat sebagai wakil ketua DPRD Kabupaten Trenggalek dari fraksi Golkar lan beliau wis lenggah minangka anggota dewan 4 periode. 4 periode. 4 periode, no. Ya. Lan mau tak aturake Muhammad Eka Mistapu Surur SH kuwi putri tunggal saka panjenengane Ibu Hajah Ari Sri Wahyuni lan panjenengane Bapak Ibda Haji Triyanu ya Prasetyo SH serta cucu tunggal panjenengane Bapak Haji Wakidi. Ngono ya, Mak. Iya. Kok adoh-adoh awak dhewe sing ditimbali. Aku dhewe ora ngerti, no, kaya ngapa sarta musababe kepiye dene sing ditimbali saka Ngayu Jakarta. Ya. Tur racak-racak sing akeh-akeh sowan ana ing Jawa Timur kuwi wayangan gagrak Jawa Tengah utawa wayangan gagrak Surakarta. Lah bengi iki ya wis dienggo pewarna wae, no, utawa penambah rasa. Panjenengane Bapak Haji Wakidi nimbali karo awake dhewe sak rombongan. Ya. Ya sak gaduk-gaduk sak iso-iso ngaturake pasugatan. Pengin kaya gersake panjenengane Bapak Haji Wakidi ya, no. Ya. Ewadene ana kurange ya nyuwun pangapura. Mbok menawa rada ngowahi rasa sithik jroning ati, rada ngowahi kenikmatan sithik ana ing talingan. Ya. Pancen ya kadang-kadang bedane ora akeh. Ora akeh. Ming perkara nggon keprak. Ya. Nek kene cara Ngayojaya ting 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 ngono, ya nek cara Surakarta utawa sing kulino dimidhangetake ya nggon srek-srek-srek. Ya, kabeh mau dhewe-dhewe. Ya. Ning tumrap aku antaraning Ngayojaya Sala wis ora beda kok, nek wis padha wae. Ya. Mula mbok menawa panjenengane Bapak Haji Wakidi le kepareng nimbali karo awake dhewe ya ben suasanane rada beda. Mok menawa ngono. Iya. Suasane rada beda men nganggo gagrak liyane. Tur dasare Jawa Timur kene iki ya gagrake ya pirang-pirang. Ya. Ana jedong lan sak piturute, wayange ya werna-werna, no. Ya. Ngono ya, Mak. Iki ana kancane ora? Mau nalika nang transit aku ditemoni karo dulurku nom, Ya. Mas Percil. Ya. Raketang sore mau wis ngaturake campur sari guyon maton. Ya. Ning bengi iki ya panjenengane arep kepareng rawuh kok, no. Ya. Ayo dimanfaatke. Ora ngomong apa-apa. Lah iki jatahe bintang tamu ana. Iya. Limbukan ngene iki ya. Iya. Mula panjenengane ya kudu ndang ceket-ceket. Ngono ya, Mak. Diaturi munggah panggung kene engko gek guyon-guyon karo awake dhewe, no. Ya. Nadyan bola-bali ketemu ning nek kon sak panggung pentas ya arang-arang ya wis mbuh engko kaya ngapa waton kecekel ning nggon wae, no. Iya. Kaya ngapa piyaine diaturi tindak panggung kene, Mak? Iya. Biasane nganggo iringan apa, no? Aku dhewe ora pan. Biasane sok nganggo serampat. Iya. Sok nganggo serampat terus ana pengendange dhewe.
Iya, biasane Cak Percil nggawa pengendang dhewe. Ya diserampatke, Mak. Iya. Monggo, Mas. Men dicekel sik kendange rasa kesusu. Ya pengendange dhewe. Kon bali. Ha iya. Makan gaji buta jelas. Iya, ya ora apa-apa. Tur ya wis iso jane. Ya alon-alon iya. Wah, ya iki dagelan sing lagi viral, pelawak sing lagi viral ngendi-endi. Wah, anggere muni Cak Percil luar biasa kono. Ya pancen isih enom tur ya cerdas. Lah iya, mula ya ora aneh nek ditresnani dening para kadang-kadangku sing lenggah nang Jawa Timur, Jawa Wetan kene. Ya ngendi-endi mesti eneng Cak Percil. Iya. Nggon aku ya ana ning luwih tuwa. Apa? Kodhok. Oh. Dudu percile. Iya. Ayo diaturake monggo. Monggo, Mas. Sugeng dalu Cak Percil. Sugeng dalu, Bos. Alhamdulillah pinanggih niki dalu menika wonten Galek. Nggih, wonten Trenggalek. Lah, leres dangu mboten kepake jenengan nembe niki kala wingi kepake teng Malang nggih, Bos nggih. Leres nggih. Teng Malang dateng pabrik gula. Gula Bonagung. Ya. Joget rong ceklekane sambekan koyo pedhot aku saiki. Lah iki wis kewajiban. Kewajiban ya. Dados niki teng daleme Pak Haji Wakidi. Pak Haji Wakidi niku tasik kalih kula niku tasik mambu-mambu ngoten aja. Maksudnya mampu piye to jelasno. Bapake Pak Haji Wakidi kalih bapak kula niku cek dulur tiang tebih. Terus konti kuwi ngomong kuwi. Maksudnya tiang tebih pripun niku? Ngeten. Sanes saking bapak, saking ibu jane asline niku. Oh, saking ibu. Nggih. Ibu Jumini niku kalih Mbah kula Setri. Nggih. Niku ponakan. Mboten kenal. Ngoten. Oh, nggih. Dados saking Pak D jane asline niku. Ngoten, Pak D ne Pak Wakidi kali Pak D sampean niku nggih mboten semerap. Oh, lagi niki lho jebule sampean niku dagelan ning edan.
Pokoke khusus gendeng-gendengan nggih kula niki. Dirungok-rungokne tansah ora Lah ngerteni lho iki. Ngeten mawon lho, pokoke digandeng-gandengne ben ditanggap melih ngoten lho karep kula niku. Oh, lah ra ngoten. Ngoten lho. Wong kula niku kalih jenengan kan priyantun Yogya wong alus lah tak. Lah aku dhewe lho karo bose. Bose iki Sena Nugroho iki ya enek Gandeng renteng. gandenge. Lah kok gandeng? Saka Nabi Adam. Iya, lha kuwi genah kabeh. Lah iya genah nang ngono lho. Menika Haji Wakidi menika Wakidi napa Wakidi to, Bos? Wakidi menika luar biasa. Nggih. Wayangan niku kalih nanggap mercon wau. Sampun diatur. Sonten wau nggih. Sonten wau mercon. Niku kan karepe Bapak Haji Wakidi niku mercon niku 3 hari 3 malam. 3 dina 3 bengi niku Nggih. mercon. Nggih niku napa niku nggih rencana niku akhire dados nggih namung. Lah umpama terjadi 3 dina 3 bengi lah tanggane iki terus piye? Ora apa-apa sementing meriah det menika. Dalu menika luar biasa, Bos. Pandemen ringgit mlempak. Matur sembah nuwun. Nggih. Ya ming raose nek ngayojan menika rada asing wonten Jawa Timur. Alah, nggih mboten wong pandemen jenengan menika kathah. Iya. PKSWP. Apa? PKW. Duh, piuk-piuk. PKS WC. Lha pas apa Mas? Nah niku kula mboten semer apa? Nggih. PWKS. Menika PWKS kalih SCP menika nglempak sedanten Tenggalek menika. SCP niku napa? SCP niku Sri Cipto Purnomo. SCP niku anu niku boleh mbok sahabat Cak Percil CS. Oh, larang. Sami kali PWKS menika teng wingking nglempak wis daharan pepak. Lah kuwi ngomong PWKS iki apa ngerti artine? Lah aku priyo senengane nderene. Apa PWKS iki? Lah priyo tekok basa dhewe kuwi to. Iya nek ning kono kok rumah sak. Aku ki luar biasa dan ben bengi streaming kuwi aku wis nonton bose iya tenanan. Iya, Wah aku wis seneng rame-rame niki acarane mantenan, Bos. Mantenan wayahe Pak Wakidi. Nggih, leres. Menurut jenengan ngoten niku pripun kula pengin semerap? Nek pripun? Malah manten niku napa nyapuk manten. Manten niku ya wis lanang wedok dijodokke ngoten mawon. Nggih mboten wonten nek manten ki banci ngoten mboten wonten. Maksudnya niku menurut jenengan lho resepe lho Bos, resepe kersane dados keluarga ingkang tentrem, sakinah mawaddah warahmah ngoten lho. Sami napa mboten kalih priyantun Jawa Timur ngoten lho. Lah sami mawon janjane manten niku ya gegarane seneng, nek pun seneng ya wis terus dirabekke. Wong tuwa niku parane arep ngendi neh jeneng ana tembungan anak pola bapa keprada. Ngoten nggih. Lah nggih nek sing kakung niku kaya wong keplok mawon, nek keplok niku ya tangan loro niku wis muni bakale dadi apik, nek keplok tangan siji ya ora muni, kejaba nek dinekake sirah niku jarane keplak. Oh, berarti ngoten niku. Nggih. Nah lek resepe sakinah mawaddah lan warahmah niku jenengan semerap napa mboten? Kula karo sakinah ora patek tebung. Sedat iki omongan dhuwur iki. Maksudnya pripun, Bos? Genahne lho, genahne iki cedhak omahku. Ngetan sithik payu omongan ngono kuwi. Lah, niku tak critani sampean. Sakinah wis ora kenal sakinah. Ya aja kaya ngono kuwi aja nantang perkara kuwi. Lah iki daerah Jawa Tengah, Jawa Timur iki padha dulure, padha Indonesiane, aja gawe geger. Ora geger sakinah. Lah ancene bos ora ngerti sakinah ya kudu dijelasne. Pripun to, Bos? Jenengan pripun? Sakinah mawaddah warahmah niku jane sak sedulur. Pak Dene Sakinah. Nggih. Niku karo Pak Dene mawaddah niku dudu napa-napa. Berarti tunggal dene Sakimun niku to, Bos? Nggih. Kaya sampean ro Pak Haji Wakidi wae. Oh, ngoten. Oh, jebul kaya ngono kuwi resepe. Jebul sing gendeng dudu awake dhewe tok ya, Tet ya. Sapa? Kabeh gendeng ning daerah kene iki kok. Nuwun sewu nak kula niku resep Sakinah mawaddah lan warahmah jenengan menika teng toko buku niku sakniki pun wonten. Menika buku alit namine buku Percil Mencari Bakat. Percil Mencari Bakat. Nggih, niku jenengan percaya sama mboten? Percaya. Percaya napa? Percil Mencari Bakat niku ketoke mboten nonton niku. Lho, lah kate bakat maling. Lho ora maksudnya Percil Mencari Bakat niku teng toko-toko niku wonten ngoten jenengan percaya sama mboten? Mboten percaya. Lah iya ora percaya dipikiri sampean piye to, Bos? Wis ora usah dipikir lek ketok enak ancene nggih mboten wonten. Niku ning namung pikiran kula mawon. Piye to wondene wong lanang karo wong wedok, bocah wedok ki ben ora tukaran niku pripun? Dadi urip ayem tentrem gemah lipah loh jinawi iki sing kepiye ndang paringi momongan iki sing kepiye. Niku resepe wonten kula, Bos. Piye ya dijelasne. Kula niku pun mlampah mulai Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat sampai pundi mawon Kalimantan, Sulawesi melampah niku wonten resep sendiri-sendiri untuk manten. Resepnya napa niku? Pengen ro? Ngerti no? Kula WhatsApp mohon pripun?
Ngoten nggih. Ben para penonton iku ya presa. Kaya angel men kuwi lho. Kuwi nek jelasne syarat-syarate angel men kuwi lho. Syarate niku gampil, Bos. Nek kula niku sok-sok mesti ngomong kuwi mesti ngomong kudu duwe 5M mlumah murep mancep mlebu metu. Maksudnya piye, Cek? Mlumah mengkurep. Mlumah murep mancep mlebu metu. Niku syarat saking kula wis mlumah murep mancep mlebu metu. Mlumah manten wedok kudu iso mlumah. Dah, ya tau diomong iki. Terus akhire ngono kuwi lho. Omonganmu lho dirungok-rungokne melumah-melumah li. Sepuntene Bos nggih. Melumah iki maksudnya piye? Kuwi aja ngeti-ngetini kancane tak idoni tenan lho Mas aku. Ya aku wedi nek awakmu ki ngartekne kleru ngomong melumah karo wong wedok terus piye to, Jal? Ora ngono. Mlumah ki tegese tangane sing wedok kedah mlumah ngeten lho, Bos. Nggih. Nyuwun kayane sing lanang, Mas aku njaluk dhuwit to. Mas apa mungkin wong wedok tangane njaluk dhuwit karo murep ki jenenge kiting nak teng mriki niku. Nah, niku mboten wonten, Bos. Tegese melumah. Mlumah ki tegese ki ya ndongakne sing lanang. Wong ndonga ki bocah wedok bojo sing setia ya ta. Kuwi ndonga ya kudune mesti tangane mlumah ya Allah, paringono rezeki to bojoku ki karo tangane mlumah. Ora enek kok ya Allah ki murep ngene iki ora ana. Ngeten mesti terus mlumah ngeten. Sae niku. Nah, lah apik wong dekne penting dadi dhuwit ya tadi ya. Mlumah terus. Manten terus murep tegese murep niku manten lanang kudu iso ngrungkepi rumah tangga. Terus. Paham ora mboten? Nggih. Mengkurep kudu iso weweh. Lah. Menehi karo sing putri ngoten. Lah bener. Ya tanggung jawab, Jel. Ya bener. Kok ya bener. Lah terus sing nancep niku napa? Mancep tegese opone ya lali aku mancep. Wis, ayo wis iso gawe ukara kudu iso ngartekne lho iki lho digaekne lho. Mancep ki Mas mancep Persil. Dalam. Niki ajeng tak gawa ning Yojo lho niki. Mang ngomongke. Mancep niku tegese kasih sayang lak perlu dincepne lak perlu diongkek-ongkek aja nganti cepot. Oh. Itu namanya kasih sayang. Kalau kasih sayang itu tidak mungkin bisa pudar, tapi kalau cinta itu bisa pudar, Bos. Weh. Kalau sekarang itu ada yang cinta sepeda motor atau cinta mobil. Nggih. Wanita-wanita seperti ini. Kuwi kok ngenyek. Tegese pripun kok cinta sepeda motor cinta mobil? Umpamane sing lanang ki pedae kok etek-etek peda bebek malam minggu mlebu ning go Ya. bocah saiki. Ya mung dingenene tok encepi. Ya meneh rene ki nyapo. Kados ngoten niku bocah sakniki. Tapi lak mlebu njajal pedah motore sing apik, nggawa mobil sing apik. Biyo-biyo Mas, ya meneh tas teko to Mas. Ngoten niku. Oh jaman saiki. Iki lak bocah wedok kaya ngene iki besok dadine bocah wedok sing bosok. Iki lho Mas. Leres. Ngoten niku. Nancep niku wae. Mancep. Mlumah murep mancep mlebu. Apane sing dilebokne ya? Tus. Kudu iso nglebokne barang sing positif. Tegese positif ki lak omongane tangga lak rung roh tenan ya aja di apa kuwi umpamane awakmu ya, umpamane awakmu metu umpamane. Bojomu, "Weh lha bojomu metu dolan kon ndi?" Lak rung roh tenan aja sok diseneni. Aja dirungokne. Ngoten lho, Bos. Pikiran sing positif. Betul. Aja duwe rasa iri dengki karo tangga tanggane. Paham. Nggih. Mari ngono terus metu nalare wong lanang karo wong wedok lak wis urip bareng kuwi kudune metu nalare urip dhewe aja melok mara tuwa terus. Weh, lah malah ben apik kuwi. Nggih no. Saestu. Wah, ku resepmu kaya ngono. Lah awakmu resep apa? Mbah, resep iki ya nurut wong Jawa. Awake dhewe urip ning Jawa kudu Sing ngerti. terakhir dereng lho. Lah metu wis lho, Bos. Lho, Metu bau jenengan muni. mlumah murep mancep mlebu metu. Kok kuwi dikilongi siji wisan. Murah, mlumah, mengkurep, nancep, mlebu, metu, adus. Adus niku tegese jebeber, Bos. Aja guyu. Iki golek-golekne iki. Mas aku. Wong iki kudune sing adem-adem, aja nganti duwe pikiran sing panas. Panas musuh panas akhirnya cerai berai. Betul sekali. Wis Golek wong wedok sing setia. Cukup. Wis cukup. Ya. Wis. Sampun, Bos. Sampun. Niku ora resep saking Mas. Senengane dikelong-kelongi. Lah engke nek mantun mlebu metu mboten adus terus pripun? Iya. Apa-apa ki adus. Iya. Iki nek menurut awakmu, nek menurut kula Bos nuwun Sampeyan sewu. pripun Mas Ndet? Wong Jawa kudu ngerti jiwa. Jawa kang kajawi. Iya. Nek wong lanang ki miturut pasaran, nek wong wedok miturut dina. Wih. Upamane Pasaran ki nek pira, Cil? 5. Hitung. Apa Bos? 5.000 Bos. Masalah wong Jawa ora ngerti pasaran pasaran. pon wage. Pon wage kliwon legi paing. Nah. Limoh paing ya. Paing. Nek diitung aksara Jawa, Bana caraka. wong lanang ki ning ndi kudu duwe ka. Nek ora duwe ka, wong wedok ora iso keri. Lah iya omong apa to kuntet tak bacok ndasmu to tak. Ayo tak cekelmu to.
Kok pripun niku maksudnya kok nganggo keri barang? Iki mesti ngono, mesti pikiranmu negatif aja. Lah kok ora kuweri terus piye? Lah iya nek ora duwe kok wong wedok ora iso keri. Tegese iki kaya. Wong lanang ora duwe kaya, arep tuku apa wong wedok? Iya. Kudu duwe kaya. Pak, sebab wong lanang itu presiden rumah Tangga, wong wedok menteri rumah tangga. Iya. Kaya kok. Nggih, Kaya. Nek wong wedok diitung saka dina. Dina nek seminggu nek 7 dina. Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Ya itu to. Nek diitung aksara Jawa. Ana caraka data. Nek ditambahi suku Tu. wong wedok kedah duwe tu. Nek wong wedok ora duwe tu, Wong lanang ra iso keri kok rumah saku ngono ae. Rumah saku. Tak sodok delok Yo, sore. sik to Mas iki apik lho. Apik apa? Tutur bosok ora apik. Tu pripun tu maksude? tegese tu ni turane kayane wong lanang, ayo padha ditabungne. Nah. Paribasan sedina iki 100.000, sing 50 dienggo blanja, sing 50 ditabungne. Oh. Kudu duwe tu. Iya. Mari ngono wong lanang kudu duwe jem. Masyaallah kudu. Sodok dasmu tak bacok. Jem apa? Jel iki mesti ngono kuwi lho. Jem apa tenan? Jem pali ana wong lanang nek golek kaya. Nyenengne wong wedok. Ngoten lho. Umpamane awakmu, umpamane roh nun sewu macange. Umpamane sinden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Iki kudu duwe it. Iki apa ta tet hormat? Ku tak sodok delosor kok ati tak bisa. Ya wong lanang duwe jem, wong wedok kudu duwe itu, Cil. Tegese iki apa? Ayo ngomong kerino tak sodok ndasmu ora. Hitungan. Wong wedok kudu duwe Hitungan. hitungan sing Aja dintek-entekne dikai 100, dintekne 100. Iya. Itu sisihne. Bener. Sing ngomong itu liyane wis apa to, Cil? bener. Nggih, leres kudu duwe hitungan ya wong wedok. Umpamane 1, 2, 3 sampai sakmono mbane niku lek jenengan ngoten ningali umpamane sing remen umpamane hobine remenane sing pundi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Maksudnya hobi pripun? Mak ngene lho, sing ning ati mak dek ngoten mawon mboten usah mikir nika pokoke mak dek niku sing pripun Sing selera ngoten. Nggih, selera. Oh, nggih nek cara yoga sing selera ngoten. Nggih, sing selera ora hobi. Lah hobi mriki hobi Hobi kok kaya ngene. selera sing Ngentek-entekke. Lah kula hobi wong terus mawon nek kula kok. Nek jenengan sing selera jenengan ngoten sing pundi? Nek kula ya Iki ora ngomong apa-apa lho mung selera tok ya oleh wong lanang kok. selera ya sing ora kelemon lah. Ora lemu-lemu banget. Lah terus Ya sing biasa wae sedeng-sedeng ngoten lho. sedeng mawon. Nggih. Oh berarti ndelok awak Tet. Klentu jenenge. Delok body. Heeh. Ningali tiyang wong wedok. Ndelok wong wedok itu saking bathuk-bathukane, Bos. Oh. Kados ngeten iki. Sing Ki rada Iki. nonong. Ya apa? Iki ngeten iki. Nggih. Bathuk-bathukane ngenten iki mesti jenenge ngarepe D. Ya, Nduk. Jenengmu sapa, Nduk? Jenengmu sapa? Ana Pertiwi. Lah ya Dik Ana Pertiwi Mas. Ya entene wong golek dhuwit. Oh, akal-akale dagelan riyono. Dek Ana Pertiwi niki nuwun sewu. Nak bathuk-bathukane kados ngoten niku nuwun sewu, Nduk. Hobi selera. Pengen kesenengan. Daharan pone remenan daharan apa, Nduk? Makmo napa? Makmo apa? Buah. Anu panganan sing abot aja buah. Apa? Mesti apa? Semen. Sate. Selera, Nduk, selera. Mangan. Mangan sing abot cor-coran ngono. Bener, kuwi bener. Sing abot-abot cor-coran, bom kuwi abot. Lho, wong wedok ki apa rumahmu ora iso mangan cor-coran? Iso, Mas. Lho, kok saged Lho iso. Aku gelem tok pek Mas ning gawekno omah kuwi mangan cor-coran. Lho iya bener. Oh, berarti bojoku mangan solar. Nyapa? Gelem mbok rapi tapi mbok tukane mobil berarti makan solar. Lah ya kuwi jenise wong. Mbok padha karo bojoku. Ah bojo mangan teletong ngono lho. Bener weh. Lah gelem rapi tukane cikar mangan teletong. Bojo merongos diomong nire kene. Nun sewu remenan daran apa Mbak Pau? Napa? Sate. Sate napa? Sate kambing. Alah. Bocah wedok lak senengane sate kambing iki senengane sing panas-panas kolesterole munggah. Piye? Iki ora. Nak kaya ngene iki ning wong lanang gematine ra rame-rame. Dikai dhuwit pira kuwi wis matur nuwun. Umpamane wong lanang teko nyambut gawe klithik kok ketoke kasep. Hayo, yamene das teko. Kaya iki. Kaya ngene iki. Kaget kabeh. Iki ngomong aja kaget-kagetne. Tenan ta pola senengane kambing. Setia ya, Cil. Sebab
apa cara getih iki dhuwur terus. Kesetiaane wong itu karo wong lanang. Paribasan wong lanang durung adus. Ya didusi, Bos. Wong lanang durung ngombe kopi. Ya dikopeni. Wong lanang urung tangi. Ya ditangekne. Wong lanang durung salat. Ya disolati terus ditelkem tak bacok cengelmu lho rumah saku. Niki nuwun sewu dirabi istimewa, Bos. Istimewa. Iki bocah kaya ngene iki tenan iso nyimpen dhuwit cara gentong ora bocor. Daringane ora. Yalah gemi bocah lanang. Sing nomor boh rada gedhi rati. Iki jane ngelmu sampean padha karo aku lho, Mas. Lah kok saged? Aja sampean sing nakoni. Oke, jenengan mon. Asmane sapa, Dik? Dik. Wong wedok ngene iki ngarepe nganggo M jenenge. Asmane sapa, Mbak? Mosok to, Bos? Raras. Mbak Raras. Oke. Ya bener. Ya bener. Mbak Laras. Ya bener. Jenengan kok bener terus to? Ayo sak peguron kok. Sak perguruan. Nuwun sewu Mbak Raras, Dik Raras. Nggih. Pidalem saking pundi? Kula saking Kediri. Kediri mriki mawon. Berarti omahe madhep ngalor. Kidul. Loh, biyen ngalor zaman mbahmu biyen ngalor. Oh, kuwi ndelok sing biyen lho, Sil. Baduk-badukane ketinggal, Bos. Oh. Jajal awakmu nek pancen ngarep ngerti lho, Sil. Ngarep omah enek lawange. Iya. Iya, Nduk. Ngarep omah enek lawang, Nggih. ngarep enek ruang tamu. Nggih. Mburi pawon. Nggih. Kok yo weruh awakmu, Sil. Weruh. Dagelan cerdas ya. Jajal tanduran ngarep karo mburi. Ngarep omah enek wit jati loro, Nduk. Nggih. Masyaallah, Cil kok yo weruh awakmu. Banyuwangi lele. Lah mburi, Cil, mburi. Mburi kelopo telu. Nggih. Samping, Cil. Samping omah enek rambutan. Mboten. Loh, berarti wis ditebang karo mbakmu. Biyen enek. Biyen enek Banyuwangi. kok lumput terus to. Biyen enek nuwun sewu, Nduk Raras. Remenan napa Mbak anu, Nduk? Mama apa? Nasi goreng. Nasi goreng. Menika damel sosis napa mboten? Damel pentol. Dari ancane pentole senengane cah wedok. Iki ngomongnya sosis kok nyaute pentol berarti kan rada budek to, Tet. Oh, ngono to. Nuwun sewu, Nduk. Pentol napa sosis? Pentol. Mboten sosis lho nggih. Mboten. Pentole digoreng napa utuhan anu nika digodhog? Utuhan. Utuhan. Wah, luar biasa. Bocah kok senengane pentol gemati karo wong lanang. Senengane bunter-bunter. Alah tenan iki dikek dhuwit piro meneng. Amen turu bocah wedok kaya ngene iki, Bos. Dirabi ra apa-apa, tet iki daringane ora tau metu koma. Ora tau metu koma apa nek diseneni wong lanang wis mengkeret meneng ning kamar tok. Alah wis tenan. Makasih Nduk Raras. Ya. Iki sinten Bos? Niki lak bathuk-bathuk sampe ngenten iki bisa sinten Bos? Niki Namine ngarepe. jenenge sapa nak kowe? Lho, ngarepe sapa, Bos? Hurufe N. sinten? N. Jenenge D. D. Sapa Jenenge sapa? Anting. Haha. Sinten, Bos? Deno Anting. Wah. Pokoknya disambung-sambung nih ngono ya. Dino Antin pidalem yang pundi? Kediri. Oh, Kediri kabeh, Bos. Lah piye iki lho bakulan tahu Lah ya ora apa-apa to ya. Kediri nggih. Nggih. Kediri pundi jenengan? Kalian niki. Wo, celake anu to. Saomah. Saomah. Nggih. Lho ora ngerti aku. Nah, saomah. Lah ya ora. Aku Maksudnya tegese iki kakak. Oh, kakak adik. Kakak Ya. adik. Iki mesti kakake. Ya. Iki adike. Oke. Kok yo weruh awakmu sing. Ketara teko iki ne, Bos. Awakmu iki sing gawe awakmu to? Ora, Tet. Aku ki paham sebab diomongi sopir kok mburi ngono lho karo masaku. Nduk Antin ya? Nggih. Antin tesih sekolah. Tesih. Kelas pinten? Semester 5. Lho, kuwi bakul kain apa to? Padha karo aku, Nduk. Aku semester 1. Iya, kowe ndek kok. Nuwun sewu semester 5 kuliah nggih. Oh, nggih. Remenan hobi maem apa, Nduk? Iwak. Mesti iwak apa kadal apa bajul kok. Tak sewodok ndelosor Enak kon iki ora. Iki lho, Bos. sabaran. Angel jak omongane sindenmu angel. Ora angel ya sampean ki. Lah apa enek mangan apa iwak? Iwak yo akeh kok. Ya urung dijawab iwake apa ora mbok Ngene lho, Mas takoni. Percet. Pripun? Yai Jawa ki jawabe. Lah, kok Darane napa? Iwak. Lho tegese iwak ki ya iwak pitik, iwak wedhus. Ora ana menungso mangan iwak kadal aja tok padake kowe. Lho. Malah mendal jenenge malah mendal. Mendal piye? Lah mendal ning nggonku berarti aku Lah, kanibal termasukan. Lah iya jane keluarga kewan kuwi ya. Lho, lah nyapa? Lah jenengmu sapa? Percil. Lho lah iya. Lho lah iya. Lali aku. Lali ta kula jenenge kewane jangkrik. Nun sewu, Nduk. Iwake niku napa genahke ngoten lho. Iwak tekek. Wo,
berarti ki mbiyen penyakitnya gatel, Bos. Heeh, gudeg. Gudeg. Iki mulai mbah kena gudeg, mangane tekek, Tet. Iki termasuk rono Tet rak pengen mangan rica-rica tekek iki lho. Mangsaku menika sampun luar biasa, mbok bilih kula setunggal mawon, Bos. Napa sinten? Nembang monggo nderekaken kula. Lho sampean mawon, Bos. Ampun kula lah. Napa sing saking Kediri mawon? Padha-padha Jawa Timur. Lah, Bos wong Jawa Timur kayak Jawa Timur jenengan Lah, pripun? kudune piye? Nggih, pun mboten napa. Ayo Mbak Anting ayo. Nah. Ini Dok, karo Om. Ini sampean nek ngerti rak kaget mengko. Lah kok saged Mang takoni anake sapa ngono. Bapak bareng asma sinten? Pak Sun. Mati. Wow, alah glondonge sun rondong iki kowe iki lho. Sapa sing ngomong sun rondong? Lah kae Kuwi sun bokong. weh. Pripun? Ora romomu biasa karo aku. Aduh. Biasa karo aku. Bah, aku nyetiri Pak Sun Sowi lho, Dat. Pirang tahun ya? Alah ana lah 2 taune nyetiri ngalor ngidul. Nyetiri Pak Sun. Ora tau digo rumah makan mangan gedang bendine. Lah kok gedang tok, Pak? Ora mesti wong ancane pas dolan ning Purwo lho, Nduk. Dadi eneke mung gedang ora nek panganan apa-apa. Sebab ning kono ki ra enak. Lah iki padha karo anakku dhewe to, Dak. Aku sungkan ngene iki. Nuwun sewu menika diaturi nembang napa, Bas? Menika Ano saged. monggo. Ah, monggo Nduk Banen. Banyuwangi nek niku apike. Oh, Banyuwangi saiki. Nggih. Saestu ya? Wah lah. Istimewa berarti niki. Oh, jos. Lu didikane Pak Sun. Putrane karo- piyai seni gede, seniman besar kok ya. Mboten gedhe yang Pak Suni alit tok. Lho, iki. Maksudnya jiwanya seni itu Oh, besar. lah nggih ngoten. Rati majeng anu Nduk Nggih. rada maju. Umpamane tak kon bawa Banyuwangi. Nggih, Saged nggih, Dek? saged. Ya. Percik Napa? sampean iki rumah saku lho. Dagelan kondang, Nggih. lho artis lah upamane. Lah nggih no. Kok sikile kaya tukang macul to sampean. Lah pripun to? Kempole tok gedhe banget niku lho. Dalu ngeten iki ndagel teng pentas awan lho. Injing langsung. Mama de mriko to? Mama de mriko. Lho. Lah kuwi metrika ya bener nek jenenge percil. Lah nggih. Sikil-sikilan. Injing langsung daud niki. Kula niku ndaut, maling, wis pokoke rampok sing elek-elek lah nggonku kabeh ngoten lho. Kula niku sembarang kula lakoni sing penting oleh dit. Agek maju Nduk. Nembang pemene apa ki jenenge? Bawa iso Nduk. Blambangan Nduk. Maksudnya bisi ana sik. Wah lha kok iso ngomong Om Percil saiki nyelot ganteng. Ora usah ngomong ngono lah karo dulure. Umpamane selendro nggih, coba. Pengen roh aku. Ya nah. Pak Sun. Mampir. Ampun jenengan kula mawon. Waru. Apa ana waya membiat mambat. Waru. Mambiat mayo. Hei, alon-alon sang patekir. Banyuwangi ngeten niki, Bos. Oh, nggih nggih. Wonten Banyuwangi. kudangane, Bos. Wonten kudangane dijenggleng saged. Oh, nggih. Pengendange ngasto mesti apik. Nggih no. Niku saking Kalimantan asline. Lho. Pengendang Banyuwangi kok saking Kalimantan. Mate lahirnya teng Kalimantan, terus dangu teng Sumatera, ngono lho. Oh. Terus akhirnya sakniki berdomisili wonten Galek. Leneng Banyuwangi ya apa nih? Benjing ben. Mikir kendang bareng lu nyapo. Sampeyan niku. Nek Jawa wonten napa jenggleng nika. Nggih, sampai gunung nek niki banyak kula jenggleng. Oh, nggih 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 nggih. Percaya ngoten jenengan? Mboten patiya. Nggih ampun. Nggih ampun. Ampun. Ampun percados kali kula gampang ngapusi maratuwa kowe tak apusi apa wong liya. Geger kali maratuwane gara-gara ternak. Lah piye wong kancane ternak pitik lah kok maratuwa ternak garangan malah kocluk maratuwa kowe ngono. Ampun anu lho sak percil ampun lara ati kula niku lha somong to wau teng mriku. Nggih pripun? Aja klop-klop banget. Oh nggih, nggih. Ampun klop-klop banget kalih kula. Wis nul kowe. Sampeyan muni percaya, kudune jawabe ora percaya kula dadi percaya ngoten dadi ampun kaget. Kowe wis moh aku klop karo ki gah aku, Det. Esuk nang calang. Jalang sapa? Pak Seno. Aja budal, Det. Lah nyapa? Urung dibayar kok. Nanti bayar sik budal. Iya. Suara
Napa? Pasangan serasi podo. Aduh, Tet, landek musuh ndek lan duwe anak botol kecap no kowe. Karo lho becakin. Lha banyak cara ya di Iya, pami iya. apa vitamin ngono Iya lho. iya. Oke. Kowe mau ping pira, Tet? 1. Aku 2 kali. Loro ya. Iya. Kuat ya. Kuat. Gending belah Loro. Malah WhatsAppan lho, Bos. Wonten sing njaluk gending kok ya. Gedeng napa ta? Jenengan waos ngono. Napa? Jenengan waos. Niki saking Jakarta. Gedeng napa? Undel-undel. Ondel-ondel. Nggih. Ora iso to ya. Ora iso no, kok nyetel YouTube dhewe kan enek ondel-ondel. Piro kowe? 2. 4 Mas. Masalah. Tak giat nih. Cilik wong le. Melungker. apane? Melungker atine maksudnya. Melungker atine dat karo Mas aku. Yo. Nyeram Yo. Enak-enak note. Yo. Si ro lu. Hati-hati lho Nino, aku wis kok semelang mingan. Lah napa, Bos? Kuwatir. Lah kuwatir napa? Dagelan niku nek ndagel nganti mencolot-mencolot ngoten kuwi sesuk nek do hernia. Malah apik to, Bos. Wong kuwi penyakit gawe jeneng bocah wedok apik kok. Lho, kok gawe bocah wedok apik? Ah iya no jenenge hernia, celuk her ya apik, nia ya apik. Lah lek sing kena hernia paling ya kundat tok aku. Naudzubillah. Kuwi sapa enak lho, uduk. Nggih, mamae sing ngono gundal. Ya kuwi jenenge anek anu pribasa. Ya, apa? Besar kemaluan susah berjalan. Iya, bener. Terus nanti Nuswan Toro timbangane kena penyakit hernia. Oh. Alon. Itu Mas. Ayo mencolot-mencolot ngono klakruk-klakruk kok. Lah nggih. Ini biasanya ngene iki duwe penyakit modot. Ora masalah kok Mas. Bianyua. Sira anu lho, Bianyuwangi. Rada kemayu lho. Bianyu Kuliang kanong. Ngene deh. Apa dok? Ancene bener. Kulon gunung kuwi kumitir, wetan segara kuwi Selat Bali. Iya. Lor lan kidul. Lor lan kidul alas Cengkok istimewa. Banyuwangi ini lor iki alas, kidul ya alas. Ya. Lor Baluran kidul alas Purwo. Purwo iki tegese wiwitan. Ora ya bener to Mas aku ngomong. Wah sampean lirik ora penak. Kaya ora percaya karo aku. Percaya, ning Purwo iki ora wiwitan tok. Lah napa? Lah Purwo ya werna-werna, Purwo ya kutha ya ana. Teng pundi? Purworejo. Ya dadi ora wiwitan tok. Ya wis. Jenenge menungso ya enek. Iya. Purwoko. Iya Purwoto kadang ya enak kok Mas. Kang kaliwat Cengkok halus. Anake dalang ya sing ngono. Kuwi piye dalang? Wis ben dadi dagelan kondange anake ya sing ngene-ngene iki lho, Tet. Aku anak sitok umur 4 tahun wis iso misui tamu. Angkrik tenan.
Besok tak Kok iso warai. misui tamu pripun? Nggih lho, dugi tamu tekono ya goleki sapa? Kula ten mriku kan ditimbali bisa abi kula niku. Yo biatang kuwi. Percaya napa-napa mboten, Bos? Jenenge Napa? Bi, panggilannya Abi. Abi. Percaya napa mboten? Ora percaya. Ya bener niku. Wis bener. Biatukmu kuwi. Abinya di mana? Daud. Kene serapopo. Sabar aku. Belambiangan. Bener. Ya sakmono, Nduk. Anjane Anake anake ngono. anak Monem ngono, Nduk. Bener kuwi. bener apa ora kuwi mono-mono. Lah sing penting kaya iso lho, Dat. Mas aku. Kila mesti bareng-bareng. Ojo. Ojo. Ojo ta. Oh, teko aja tok, Nduk. Ojo. Ojo. Aja. Ya. Golek ning kon. Tak golek ning kon. Ya ora apa-apa lho bome ning kono. Ya. Bome iki kono. Kok iso rane nadane belas iki lho. Tanpa ngambek aja. Yesus. Tobat musuh iki aku. Ayo. Aja takon seneng susah kanthi Nek kon nembang ngono ki aku ya ora iso. Engko nek aku melu aja kaya ngono malah ngrusak. Oh ngaten nggih. Nek aja ya ora sah kok aja kok isih ditembangke. Lah iya. Wis diomongi aja. Wis ngono wis aja kok isih aja. Ya wis rasa takon wis Lah aja. iya nyapu lho tekan ngeyel nyapu. Aja terusine sendok. Ayo Nduk, anu nembang ning pojokan eh. Ayo. Tanah endah. Melaru. Kok kendek wae. Jajal sitok-sitok sih jajal. Melari. Ayo. Piye iki? Mbok gumelaring. Aku gumelaring. Nggih, engko aku sing Taman Sari Nusantara. Iya kalah kemayu ini. Ayo. Gumelaring. Taman Sari Nusantara. Belambyangan. Gumelaring Taman Sari Nusantara. Belambyangan gumelaring Taman Sari Nusantara. Langsung napa, Bos? Napa? Nembangin napa? Lagi napa? Gerajakan? Oke, gerajakan iki. Gerajakan ya. Gerak aja. Coba ya 3 2 1 4 5. Hitungan sampai 1000, Mas ya. 1000 lho. Yang ngenteni suwengi lho. Ya. Moci. Jajal dengan duduk terus pembuatan momo gitu. Ya syukur. Ya, mangga. Mangga. Rajakan yang
wangi nilangaken susah hati longgoh nang pasir-pasiran sayur-sayuran geretoan mano-mano seliwaran lanang wadon uber-uberan sirsiran ani gandengan tenging asli tiang-tiang sirsiran ani gandengan tenging asli Silakan duduk kembali, Adik. Terima Luar kasih. biasa. Kok iso manut karo awakmu ki piye to sih? Lho kula nggumune lho, ya Lah, nggih. pelawak, nyanyi apik, terus Curigen. mboten. Niki wau nek kula ngarani gejala epilepsi. Ora ya pengin ngerti. Sampeyan kok nesonan to, Cak? Ojo nesonan. Lah nesu pilen iki jeneng semrap niki napa jegese? Lho, Iki jeneng apa? lah gombal to. Pusaka. Piye Gombal. Iki pusaka. Kaya ngene kok pusaka ki pusaka apa? Pusaka. Niki napa niki? Slayer. Pusaka. Napa niki? Lah ta, tenan to. Iki kejaba epilepsi kok kaya Nggih ngene. nggih. Kene kok pusaka, iki nang ndi-ndi takok keneng takok toko-toko gombal. Nggih, kula nggih gombal niku. Iki pusaka Tet, iki teko Alas Purwa. Wah, Purworejo. Purwata. Lha takoni nek kuwi tenanan apa ora ki ancane Nek pusaka. jane pusaka tenan iso gombal iki lho sampe. Niku pusaka berarti niku, Bos. Aduh teko Banyuwangi, Atik. Lah nek sing jeneng pusaka niku nek pun wonten isine ana daya kekuatane. Niku kaya ngono go. Lah kok iki kuwate kaya ngene delok to, Bos. Jenengan mbot lho. iso nyuwara ya. Diaturi kok. Masya Allah. Sone sampean aku nyabot tase pinter. Mongko iki tak go saben dina ya tak anggap pusaka lho. Lah niki nggih ben dinten niki. Iki ya muni. Lah kok saged? Ayo delok nek ora percaya. Kok padha ya, Dak? Ya padha aja netekmu kok. Kadang jenengan kok klinting alit ta Bos pusaka jenengan. Lha iki lho suarane iki lho gedhi rene. Lah jenengan, nah. Oh, Ya apa? kita wis mungker Dak. Dak kena apa-apa. Iki ketoke kancaku ra kompak. Lah berarti Wah, niki jane ketahu sore tak sogok rokok. lha iki berarti karomahe lebih gede iki. Ya ora iki jenenge pusaka tenan ya kaya ngene iki. Niku lho pusaka Bos ya berarti. Diatur. Kekuatane apa nek pusaka? Lho, masalah lha iki niki ngono iso muni lho boten. Oh, Jajal kompakno lho meneh. iso. lho. Jajal kompakno neh. Iki dicekel langsung obah lho, Bos. Iki kaya ngene. Hai. Mosok. Mah. Mah gontai gak. Ora. Kowe Gak. tak kei bahan. Pengen ro buktine Tak iku lho. kei bahan rene ya. Oh, Kowe awakmu ngomong pusaka pengen ro buktine. salaman sik. Salaman. Gontai ora? Ora. Lon. Didelok sik to? Iya. Lho. Menal. Muni. Nek tuku nendi kuwi? Lah, alah iki tumurune teko Wahyu Tumurun. Iki mudune teko Pasudan lesus lho, Bos. Wur ceblok bluk akhirnya tak ngene. Nah. Ora usah wis. Ora.
Nggak tenan to, aku dintai tenan. Jangkrik tenan. Iki lho, nek kuwi mung nyuwara. Nggih. Iki lho. Iki. Ya. Nggih. Lah, Melayu ta. oh saged mencolok di Bos. Lah ya iso lho. Ati apik men sing iki catet iki lho. Iki tenan iki. Nek iki tenan iki iso mlaku. Ora usah, kuwi ora apa-apa kuwi. Ora melayu to. Kok saged ngoten nggih Bos? Lho ayo iki pusaka kok. Kok iso ngono ya, Teh? Nek mung nyuwara wae iki lho, Bos. Oh, iki. Padahal dilus-lus lho, Tet. Iki nek cedhaki wong coba kene cedak. Melayu dae ra gelem. Kok iso ngono ya? Tak jajal sik, Tet. Tak jajal. Kok ngono, Tet? Jajal. Kok iso mlayu lho gubuk kuwi lho. Iya. Pamane kowe nyedaki, Tet. Oh ya iso ancene dingenekne. Ya wis lumayan. Lumayan lah ada dihapusi tok bengi iki pokoke. Sampun Bos, sampun diaturaken banyakan. Monggo nderekaken melih sinden tesih kuatah lho niku lho. Kula caosi sing saking Jogja sih. Nggih leres-leres. Mbak Ika monggo. Oh nggih, siap-siap. Iki nek katuranggane piye Mas Percil iki Mbak Ika? Napa nih Bos? Wah, nggih. Dhuwur lencir, bathuke rada tipis. Mesti senengane cara panganan sing berkuah. Tiwul. Piye? Ampok. Loh, niki asline saka Gunung Kidul. Pancen asli asal muasal tiwul itu dari Gunung Kidul. Oh, ngaten nggih, Mas? Nggih, niki Gunung. Oh, niki asli Gunung Kidul. Gunung Kidul. Sampeyan Gunung Kidul nduk? Nggih, Tanjung Sari. Masalah Tanjung Sari iki sampean kuwi to? Iya. Roh ya. Jenengan Ora perso. ya arah Borobudur to Gunung Kidul, Mas. Nggih, leres nggih. Jan, pikir tar tau kok ora usah omong. Omong. Alah pokoke kaya wong ngerti lho, Tet. Sumbare kula niku wis ning Jawa Tengah, Jawa Barat, Jawa Timur. Gunung Kidul kok Borobudur. Alah Kok digathuk-gathuk nek saged. Nun sewu Mbak Yu paring asma sinten wau? Ika. Ika, pi dalam Gunung Kidul nggih. Inggih, Oh, latas. Purwosari. Tanjung Sari. Oh, Tanjung Sari. Nggih. Menika tasik sanggel napa sampun gedabel? Maksudnya Menika apa? sampun gadah. Sima. Nggih sampun siman. Empun. Sampun. Sampun. Ya wis. Lah kok terus Kowe nyapa? Ya aku nang putus asa tenan kene wis duwe gandengan. Aku kon piye Zan? Lah terus piye? Menaruh hati di mana lagi? Biyo Cil, wis mau mekrok naruh hati. Nun sewu Mbak Yu saking mriki Pak jam pinten? kula Ije. jam 7. Jam 7 Disiplin Nggih. berarti disiplin luar Disiplin. biasa nggih. Nun sewu lak daharan remenane napa lak lintu-lintune lak pun ngertos wau wonten Nggih. sego goreng, wonten sing bakso jenengan napa nun? Tiwul. Oh tiwul pas ya. Tiwul. Wah, senengane nyereti dadi omongane rada enggak penak iki karo wong. Tiwul iki biasa lek dipangan nyereti lho, dadi gorokan masamu. Aku ora ora ngomong kok wis ngerti nek nyereti. Alah kula niku pun ngertos saking bathukane menika. Nun sewu Mak Cange. Nggih. Kok jenengan maos napa niku? Nawala Mas. Lah nggih sing ngertos sing ngawala tapi saking sinten ngoten lho. Saking Pak Haji Setiono, saking Sapu. Iya, Pak Haji Sanyoto Trenggalek. Lah Setiono napa Canyata? Sing dhuwur Setiono sing niku Kakang Adi ketok. Oh. Pak Haji Setiono kali Pak Haji Sanyoto niku kakak beradik lenggahe teng Sapu aris teng Trenggalek nyuwun lagu Gubuk Asmara. Alah. Nggih. Nggih. Monggo Mbak Yu. Gubuk Semara menika. Penciptane Mas Jidul gak salah ya. Gubuk Asmara. Iya. Nggih. Selindro niku. Gubuk Asmara selindro niku. Waduh. Iya. Kok Kaya Iya. Leres napa mboten kula niku? leres lendro Ya, iya, kok Gubuk masalah. Asmara. kok ketek ragu-ragu ta jenengan iki? Mboten lek ragu niku mboten wong aku ki ngeyel nomor 1 kok. Oh. Perkara iso la ora mbuh engko. Nggih. Bukas Moro diaturaken Mbak. Sakniki. Alah bar bodho nggih mboten napa-napa kok. Nggih sakniki to Mbak panjenengan kok. Ya rasa atos-atos. Anjing. Kok rasa atos-atos Bos? Omongane niku lho. Atos niku sampean ngerti omongane. mboten? Mboten, hati-hati. Kalimate kata-katane kudu sinkron. Atos niku suarane Banter. boten banter ning nglorok ngelarake ati. Oh. Atos. Nggih. Atos nglarake hati. Mboten mungkin kula nglarake hati. Wong saya itu kalau mencintai satu orang cukup satu orang itu aja. Enggak mungkin namanya Percil itu menyelingkuhi perempuan lain itu enggak mungkin. Karena hati musuh hati. Heart to heart. Hat to hat. Nah, itu namanya beda Honda itu hati. Ya, langsung mau. Hat to hat. Dibawani nggih. Alah. Bawani Ya, apa mboten? to kok bawa? Nggih no. Oh, tak
tak kira mboten. Nggih no, bawa no. Saking Yogya kok. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur eno ling samyen ke mutan lelampahan kang tresna tulus nadyan nengku buk asmara Mangga. nenone yen liwat aku kelingan gubuk kae pengen tak goleren neng cagak kebak tulisan warna abang tanda kasih sayang senangin gubuk asmara pingin kae tak go mantuk tresna tanpa bantal tanpa pasang buat abadi ketapan asmara gubuk kae nyimpen pati wiwit biyen tumaka saiki gubuk kae ketrito wayah telu nganti jagat sampean biyen jane le belajar joget nendi to, Cak? Pripun, Mas? Le belajar joget nendi? Teng griya. Mboten sinau kali sapa ngoten. Ya kalih Bapak. Oh, Bapak kan asline bengkel. Loh, kok ora nyambung? bengkel kok joget lho. Maksudnya bengkel tapi nggih kalih jaran, kalih anu lho, Mas. Oh, lah ngoten. Asline bengkel. Sampean pinter joget. Ya gumun kula kok ora buka dodol bensin ngoten. Mulai pertama, tangklete mulai pertama. Pripun, Pak? Sampean ajar joget teng pundi? Teng griya. Karo sapa? Bapak Bapake bengkel. Ah, sampean iso joget kok ora buka dodol bensin. Oh, nggih. Benjing kula badhe bakul sego goreng. Nah, wonten mawon malah HP pokoke. Aja nganti sambung iki pokoke. Napa niku? Ape ngentut. Jadi serah sambung belas. Terus no. Terus nggih. siap, Oh, nggih. Siap-siap. Nggih. Cedhatan sajroning ati
sak percil. Enak ora? Jenglengane jan wis jedekne sirah. Kok jedekne Lah sirah? piye wong angel ram jikuk-jikukane angel ram. Sing penting awake dhewe pas ngene sapi. Iya, rasa dicukuk. Sing penting pas. Iya, Nek pas ki rak ya penak to. Ya garek ndelok. Lah kok ndelok. Lah yang paso lah pase ora kepenak ya enek sing rada perih ya enek, ora mesti. Joget tok perih iki lho. Lah perih lah mana joget terus kebeler kebesat kena apa kena paku to barang perih ning sikil iki. Hati-hati. iya. Samubaran ki hati-hati. Nyanyi barang sosok kesetrum. Iso. Lah miki kena kabel mari ngono kena ngegron kesetrum ya biasa. Tahu jenengan kesetrum? Enggak lah. Bola bali no lak kula niku. Apane? Nggih, sok-sok niku tutuke, sok-sok tutuke. Ora mungkin tak ngomong cangkemku dhewe, ora mungkin tak tutuk to mesti dhewe. Wong aku lho mau wis dahar. Ya batange dahar. Masalah kancaku liwat masa travelan adat Avanza Nur adat. Weh, Nur. Travel. Hampir sik Nur. Avanza putih kancaku kuwi, Nur jenenge travel. Apa ning mrigi kuwi? Ngapur ya. Ndak terus. Mangga. Wong mumet iki ndak. Cedotan sajroning ati. Datan lonte. Saya merati. Wis to. Lali. Aku kowe dadi karma. Wes. Bablas Wangel cacahe wangel. Pusakamu ora mandi pusakamu saiki. Ora tak nggih wae teng mriku. Lah teng mriki ya ora mungkin luput aku. Wah, ya meso endo ya, Mak. Endo, Iya, ora apa-apa iki mau Mbak Ika. Mbak Ika sampun diaturaken menika gubuk asmara pamundhutipun Mbah Haji wau sing diaturaken. Nggih, Mbah Haji Setyo. Pagiran saking kalian Mbah Haji Sanyoto. Nah, Ya, sampun diaturaken. saka Trenggalek iki, Mak. Iya, saka Sapu. Sapune apa ndi, Mas? Sapu niku andenge cikrak lho, Mas. Kula niku wong Banyuwangi kok tekoke sapu ngene ya ora roh to kok. Sampeyan wis mubeng minger ning Jawa Timur kok ya sapu. Mi Jawa Timur mriko iki jarang. Sapu ora ngerti kuwi. Iya. Cedheke sampah kuwi. Iya. Pun sampun diaturaken menika. Nggih. Nggih. Matur suwun ya, Mbak Tatin Genti. Nggih, monggo ndherekaken. Niki sinden berbobot. Ya. Kok saged ora Sik. Nyapa? Nah niki kula mohon saya nyempoti mboten napa-napa nggih. Mboten apa? Mboten napa nggih. Mboten apa. Tuk tuk. Diajeng Anjasmara. Kuwi dadi opo? Dalam sewu. Lah jenenge Anjasmara mesti kancane kuwi Jarwo goblok. Damar wulan cuma. Diajeng Anjasmara. Wonten dalam sewu Kang Mas. Tresnaku ora bakal ora mangsiramu yen to aku ki nyawiji mangsiramu. Mboten sah nyemprot to, Mas. Ora mung nyemprot ning aku ora bisa yen aku owah sarambut dening kuwi. Iki piye le gandeng mosok ngene lho. Diajeng Anjasmara. Pripun Kang Mas? Apa isih ana panggonan katresnan gawe nandur tresnaku marang sliramu Diajeng? Menapa panjenengan badhe semanding kalian kula to, Dik Mas? Ora mangkono. Lah terus kepripun? Yen aku iso ngomong apik jroning jiwa Injih, Diajeng kula Kang Mas. budayane menungso sing bisa nyawiji jroning katentreman ana ing bas toprake wis kowe iki gawe-gawe dhewe, bingung-bingung dhewe. aku bingung dhewe lho Gawe-gawe dhewe. tok dung Sampeyan ki nek ketoprak iki gandeng aku Yojo sampeyan Jawa Timur. Nggih. Yojo Jawa Timur iki beda. Lah kok saged lho. Nek Yojo iki mesti nganggo kata-kata ini, Diajeng Anjasmara. Kepiye pawartane nggonipun Kakang Us sawetara ora rawuh ning taman iki? Hai iki mesti ngerti. Hai, jajal. Oh, alah lha kula mboten paham kok. Lho ya ngono kuwi asli. Hai. Pun Kakang wis sawetara ora suwana ning Taman Sari. Kepiye kahananmu? Oh, ngoten. Nggih.
Asline ngono kuwi. Nek tak kei hei ngono. Lah piye? Gitu, Bos. Nggih lha ya mboten. Ya tenan kok ya. Ning kula tesih belajar lho nggih. Lah nek Jawa Timur Kak Suprandine pun Kakang ora prapta ning kene. Nggih, rada bideng ta, Mas? datar, ha? Rada bideng. Rada bideng. Nggih, lah anu. Suprandine pun Kakang. Malah kok njelo sapi teng ya, Dat. Namane manut to, mungkin ora tau noprak. Diajeng Anjasmara, hai. Nah, ini nang kene ndi, Mas? Kesusu hae ini iki lho. Ini kesusu. Maksud pripun? Rada ado Ending sithik, no. rada ado sithik. Dadi hae iki kaya pertanyaan lho, nek wong Yojo ki nek kene kono omong kene radong iki, ngono kuwi. Kepiye pawartane, Diajeng Anjasmara, Punten dalam sewu Kang Mas. hai. Kesusu deh, kesusu. Angel tenan. Angel sumpah. Gek sak hai ngono tok wangel. Bisa ya, Dat? Lah ngene. Kok mesak hae dadi bubar iki ra situ. Lah, lho wangel. Diajengan Jasmara. Injih Kang Mas. Kepiye pawartamu? Hei. Ah, kuwi meh mirip ning kurang bindeng. Kurang bindeng. Heh? Kurang bindeng coba. Coba dibuntat irunge. Diajengan Jasmara. Injih Kang Mas. Kepiye pawartamu? Hei. Kula Kok isih kurang bindeng coba nek anu wae coba golekno. Ngene. Iya anu coba irunge disemen sik piye. Lah alah. Piok-piok. Ya mati no bos irung disemen jenengan wonten-wonten mawon karo Mas aku. Ngene lho, Nduk. Hai. Enak ya, Dat. Sesuk ada lak toprak iki. Hai. lemune hae irunge dadi megar mingkup ngono lho. Ayo jenenge. Ora dadi boyo apa-apa, hai. Iya. Iki ya pinter Tatin iki ketoprak ya. Wah, nggih lah mriko niku sae-sae bos wong kula niku mboten saged to. Kula niku biasa teater. Napa? Teater. Teater nih. Teater ngapa? Teater, Mbak, sing cerita-cerita sing teater dadi demit, dadi Jenengan dados napa? kirek. Lah kok cocok banget nek dadi kirek. Ora ono boyo pangapa-ngapa, he. Ya Tatin ki ya nglarake ati. Lah ngapa? Aku mau muni cocok banget dadi kirek. Lah ya ngono. Anggepe baguse kaya ngono kok. Kuwi sak persiki nek dadi kirek rasa dipaesi wis wangun. Gitu. Wis cocok, mulane aku ngomong cocok. Di Apa sik ono santet elek-elekan ning omah? sabar sawatawis. Hei. Iya, he. Nika diaturaken apa, Bas? Nah, nembang apa kowe? Nembang napa? Kula manut Nggih. napa? Apa? Kadung tresno nggih, Pak. Kadung tresno ya ora apa-apa. Nggih. Ya dasare iki pas dawuh Nah. pinanganten. Leres. Jumbo. Nggih, aku tak gandrung Mas Percil. Iya, jajal. Iya. He. Aku ngefans lho karo jenengan ki. Aku juga. Ah, tenane. Oh, emang lo doang. Piok-piok. Ya iyalah. Net rong dino ae bahasane Jakarta lho. Ya ora apa-apa ta. He. Tetep tak kei sewengi tak kei iki. Ya. Terus Rina wangi dadi ati. sejatine aku tresno marang sliramu Diajeng, ning aku ana sing duwe, he. Sinten to Kang Mas? Mbok panjenengan menika ampun marahi kula dadi rada piye ngono lho. Ora bisa Diajeng, ora bisa. Lah kenging menapa? He. Enggak penak, Bos. Kok enggak Hene iki lho. Oh, Hene. Ngandani kowe iki jane sekolah ora to? Nah, nggih sekolah tapi mboten saged lho. Hene ora apa Ngiroke ora iso. Maca ya ora iso. Angel. Nulis saiki. Pripun? Piye carane nulis? Nulis Semarang tanpa A. Sora. Sik. Ah, iki adu kepinteran saiki. Nggih, pripun? Semarang tanpa A. S E M A. Aku nganggo A. Aduh. A R A. Aduh. Aduh. Apa kena udah Angel lho. Ora kena abjate ancen niku abjate Ora tetep iso A lho, Bos. nulis. Kurang memahami pertanyaan. Aku mengakon nulis Semarang tanpa A. Tulis wae Semarang tanpa A. Wis. Ngeten, Bos. Maksude ane niku mboten wonten. Lah aku ora omong nek ora ana to. Kok ora ana kok ora nglayati. Semarang tanpa A. Semarang tanpa A. Wis rampung. Lho, maksude ane ilang lho, Bos. Lho ilang nanti mbok digoleki. Piye to sih? Hei. Lah
Pak Seno enggak ngomong nek pakai huruf. Yo, Grup kan grup. Lah aku omong piye wong nulis Semarang tanpa A kok kangelan. Awake dhewe kleru nek. Ora dadi boyo pangopo. Ora bakal tak wales dina iki. Besok sak lejar jaman tak jadi Semarang tanpa A. Tok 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 tak tok. Tanpa darat tanpa nendra. Kang Mas. Iya diajeng. Kula menika mboten saged bubuk lho nek mboten kalih mbayangke wajahe sampean niku lho. Rupamu. Oh, Nek ora ngerti wajah, diam dulu. kenapa? Bos aku dirupa-rupane to Bos kuwi, Bos. Dak penak sih. Jare sampean iku wong teter ditembungi wajah kok mendono. Pesunan iki. Rupamu. Lah itu kudune piye? Buka. Kudune piye? Pasuryanmu. Lah, halo, halo. Saiki kula nika mboten saged bubuk menawi mboten kelingan pasuryanmu. Pasuryan panjenengan. Pasuryan panjenengan. Pasuryan panjenengan Kang Mas. Yo ngene lho diajeng. Besok-besok nggawa foto ngalor ngidul. Lah kula dereng gadah lho fotone jenengan. Alah kowe iki golek fotone percil yang ning sawah ana anak kodhoke tok foto. Heng. Tet, Apa? eta mangi. Piye? Kowe ora nggawa kanca, gah aku nek nggawa kanca. Oh, gak oleh tet. Gak oleh. Karo ngerubut kok kowe. Gak oleh karo bose. Gak oleh kerubung. Wanine dhewe-dhewe. Gampang Mbak nek putuhe Mas Percil niki Lah, pripun, gampang. wonten pundi? Teng sampul-sampul Yasin kan kan. Lah. Kon blongko apa piye kancane kok tak swodok ndeloser kok. Kayung yun marang slirane. Kang Mas Prabu. Kang Mas Prabu. Tak sodok ndeloser kemalan kok. Sing ngomong iki lho, ora roh suarane banci karo wedok aku rumah saku. Panjenengan menika saestunipun tresna kalian kula mboten to Kang? Ya tresno banget to, Nduk. Ora mungkin owah tresnaku ning wong liya kejaba sliramu, he. Menawi panjenengan menika tresna mbok ya sok dolan ngono lho. Duite ndak ono. Oh, jenengan kere po? Ora apa-apa kere sawetara. Kere sawetara. Ora dadi boyo pangopo, ya diajeng. Anjas moro kok seneng karo hamster. Ora apa-apa. Semarang tanpa A. Kleru dah tadi. Iya. Tansah kumawanging netra. Panjenengan niku mbok madhem rene lho. Ora bisa diajeng, ora bisa. Aku wis ana sing duwe. Sinten ingkang gadah nika? Iki. Panjenengan milih niki? Aku ngono sejatine jeruk minum jeruk diajeng. Ayo nek umpamane bawane ayo mending aku mbangane kuwi. Jane anyes kowe ning panas iki ngono lho. Ora bisa aku wah marang sliramu. Aja mbok tinggalke. Alah apa to karo masaku kaya-kaya ae. Karo masaku. Aku wis ora iso nek sebab ning omah wis enek. Panjenengan mboten tresna kalian kula? Ya tresno diajeng ning sithik bae ya. Ya wis aku tak milih iki wae. Ayo Mas. Masalah Jenengan kalau kowe, malah kalau panjenengan anane. tresna kalian kula mboten to Kang Mas. Apa wae sing dadi pangendikanmu diajeng aku tetep tresno. Heng. Ya tresno ngancane bojone merongos ning omah. Rada apik kok. Ijo lho Tet. Tombok vario sitok ning. Jol ngono. Bebasan bocah layaran ana tengah samudra agung tresnaku ora kena genggang. Saestu, numpak Kang opo Mas. layaran iki. Menawi mengaten mbok kula mbok dijak nang endi ngono. Ora enek duit. Nah, Padha kabeh lho, mosok loro. Walah dagelan loro kere kabeh. Ancene wis lunas lho, Bos. Serane nok ora nek poe iki. Dayun! Dawo lurae dawo. Pisan ae to.
Iki ngono wae to, Yun. Nggih. Iki ngono bojoku nomor 1. Nggih. Lah iki asli bos Banyuwangi, Minanggoji. Godhong waru bolong-bolong. Rupane ayu sapa nembong. Godhong waru suwek pinggire. Rupane ayu dawa pikire. Ya iki Yun, diajeng. Rene tak omongi. Emah, Diajeng. Aku Mboten. tresno banget marang sliramu. kula mboten tresna kalian panjenengan lho. Aja kowe gandrung-gandrung sing jenenge percil kene wae karo minak jinggo ya aku, Nduk. Lah mau sikile becik ngono. Ora apa-apa malah penak digluk. Ya kok nek arengan masak ngono digluk-digluk ngono. Malah enek kerine. Ayo, ratane ndak apa-apa ayo. Terus nah. Mbok ning mboten anu lho. Ora, Nduk, ora. Dawa. Urung tak celuk, Yun. Jero ati kadung tresna. Ngapa? Beda lho larase padha karo. Padha larase karo. Jeneng kolaborasi. Ndak iki. Beda mau terkenal po timbung budaya kuwi ketoke. Terus Nduk. Tan liya hamung sliramu. Iya. Iki dadi dayon apa ora? Ora. Nek ora ya ora ngono sikile. Aku wis penak ngene timbangane ngene, paleh iki aku lu Ngene wae. penak ta? Ngene penak. Penak nek jinjit ngono ta? Iya no Nduk, penak jinjit timbangane ora lah, ora kan ra teko awake dhewe lak jinjit kan rasane matus, penak ngono lho Nduk. Matus iki ngapa? Maksude lak apene nyeblos plembungan ki ning dhuwur matus ngono kenek akhire hadiahe nyemplung, buari iki engko bengi ku hadiahe luar biasa. Delok wayang saya oleh hadiah. Piye tenan iki? Lah napa hadiahe napa? Gong suwuk. Nek bali tombok iki Pak Gonge digandekke hadiah iki. Hadiah. Ora apa-apa. Iya. Ya. Satemah lara as mara. Ya. Ana. Monggo. Ya. Lamat wis katon tejane yen mbok berangkat sarang aduh wirakane sinawang tanambut seni yen sanggup wimbo patut nyoto yakni hati tan lilopi sarekmo nadyan bebasane kalingan ngadang sak lembar nikmat ayam wis kancatan rasa sangsa ning atiku. Ya. Iya. Ya. Matur nuwun nggih Mas Percil. Nika anu mau 2 channel saya mencapai 28.000. Wah luar biasa. Terima kasih untuk teman-teman yang lihat di rumah, lihat di jalan, lihat di kamar. Terima kasih. Terima kasih, mudah-mudahan SSC bisa menjadikan barokah Amin. dan bermanfaat. Amin. Nek nang mboten nonton sampean ya patok Bang Rom paling akeh niku 20. Paling akeh gandeng nonton sampean wah luar biasa meningkat.
Alah nggih mboten, kula niku biasa lek streaming namung pinten namung 200. Oh, 200.000 sampean niku wong kula ngerti streaming sampean kok ora sandak tau dagelan bodho kok streaminge akeh. Kok dagelan bodho Nulis Semarang tanpa air ra iso kok. Ayo kuwi kleru. Lah klerune ning kono kuwi. Engko sesuk kan cethuk neh. Awake dhewe engko gawe lagu tanpa R ya nek sampean. Sampean mama engko sampean gak. Mau aku saiki Lho ora, ya sithik wae dibotori. Tidak bisu, tidak bisa. Sesuk mben rek. Sesuk jenengan nak teng Jogja to Lah nggih? kula mbenjen lek kalian jenengan to Bos Tesian. Nggih. Sesuk bulan Juli ketoke. Kapan-kapan ya mesti kepanggil. Oh nggih mengke tak anu tak. Bulan sampean setunggal ngundang sampean jane akeh Piyayi Ujo sing kepareng ngundang sampean nek bareng nimbali kula nggih. Lawake cak percil niku nek mboten setahun le pasang tanggal mboten iso. Wah, kamen mateni pasar aku ya setahun ya suwi kancane ra mbadok. Jadwale sampean niku lho nganti ora alah ngancane Anu, pawongan Jogja niku. Sak anu Piantun Jogja. Niku ditanggap niku kan pentas apa mboten? Rika niku wis ora ana kodhok. Oh, ngoten. Nggih nun sewu. Niki ajeng digo mriku ajeng diperanakke. Lah, karepe aku dikae suwike lho, Tet. Oh, ya bener, Cil. Ya piye bahasane ya tenaga dibutuhne uang biasa. Ngomong opo? Ngiris lho Mas. Ya. Terus Pacaane sarwa asri serba
luar Ye. biasa. Wis. Ya seneng banget Tatin. Ya iya dhek menggemari Cak Percil kok ya. Wah, sami mawon. Sampeyan niku ya luar biasa. Iya ya pancen bener ya, Mak. Paman Arya. Wonten dawuh nggih. Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabdanipun Kakang Prabu Karna ing Kawungga. Menika wonten satunggaling Nalendra Yaksa ingkang sowan. Menawa menika sumitranipun Paman Plasa Jenar. Aduh nyawet-nyawet jimat kula nggih. Nadyan ingkang bapa nembe sepisan menika ngawuningani dhateng Nalendra Yaksa ingkang katemben sowan. Tumunten katimbalana menapa wigatosipun nggih anak Prabu Ngastina. Paman Plasa Jenar katuran lenggah ingkang sekeca. Non ngestaken dawuh. Kisanak. Aja kira ingsun tumambuh yekti lagi sepisan iki ingsun wanuh. Sira Nalendra saka ngendilan sapa jejuluke? Ondetyan Kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku. Sinuwun. Sing gedhe pangapuramu lan aja gempung penggalimu yen to aku ora nggunakake tata basa sarta tata krama marang panjenengane. Ternyatane aku urip ana ngalam padhang diwenangake ora basa marang sapa wae. Ya ora dadi ngopo. Yen sampeyan dangu kelawan aku, mburi saka negara ing Pageralun Prabu Kumbara Yaksa, Prabu Kumbara Yaksa. Ya. Apa aku sowan ngersaning Sinuwun Prabu Duryudana? Ora ana loro Nalendra. Kejaba menata Ngastina Prabu Duryudana. Wah, ladala. Yen to kaya ngono gawe bombong rasaku lan ora kleru nggonku keraya-raya. Ngupaya menyang endi dununging negara Ngastina dina samengko wis kasembadan. Sawise satata nggonmu ngadhep. Marana wigati apa dene kowe sowan? Ana ing negara Ngastina Prabu Kumbara Yaksa. Sinuwun ndadosna kawuningan yen to sejatine praptaku ana ing negara Ngastina mau mung bakal pamer telung perangan. Pamer telung perangan apa wae? 1 keclaping cipta, 2 leceting wicara, 3 guna kasantikan. Keclaping cipta, nadyan aku ratu nak buta utawa Nalendra Yaksa. Nanging aku bisa ngerti lelakon ingkang bakal kelakon lan bisa ngerti lelakon sing aku ora mangerteni. Leceting wicara, aku saguh bantah karo sapa wae. Guna kasantikan, aku saguh didu karo sapa wae aja ngomongake wujuding menungsa. Nadyan dewa wae aku ora bakal irip. Kumbara Yaksa, ana apa sinuwun? Aja mung kandheng ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti. Yen pancen kowe ngerti sadurunging winarah lan ngerti lelakon ingkang kowe ora ngerti kelakone. Mula gagi saiki kowe prasaja apa ingkang lagi ndak rembug ana ing Datulaya sadurunge kowe sowan. Wah, ladala. Cilik gedene sampeyan nyoba karo aku ya. Yen kepengkok aja menggok, yen pener aja minger. Yen sampeyan dangu apa ingkang kelakon ana negara Ngastina. Panjenengane Sinuwun Prabu Duryudana bungah penggali merga garwamu Dewi Banawati entuk wahyu. Ya kuwi wujuding wahyu pulung ratu. Nganti ngrawuhake maratuwamu Nalendring Mandaraka Prabu Salya. Ing wigati bakal mbok kabari anake nggone entuk wahyu. Nanging Prabu Salya semune penggali ora seneng malah sajake menehi pangerten marang Sinuwun Prabu Ngastina babagan kanugrahan. Ya bener apa ora jagat Dewa Bathara? Paman wonten dawuh napa sing diaturake lawan Kumbara Yaksa menika sedaya leres. Weladalah malah ketekan wong pinter lagi pisan iki lho. Ngastina kok ana yaksa sing sowan mongko ngerti sadurunging winarah. Ya pati sengguni mapan kaya mengkono. Lho kowe ngerti karo aku. Aja kok kowe bapakmu wae aku ngerti. Weladalah tur dasare kowe sawijining patih ingkang kondhang ana ing negaraku. Kondhang apa? Kondhang babakan Maranata Praja? Ora. Kondhang babakan Asmara Gama, Asmara Tantra dudu. Kondhang patih Sekti Digdaya? Ora.
Lah kondang apa? Kowe pate kondang megatke wong omah-omah. Wis aja mbok teruske, Yo. Yen ngono sampeyan ngerti kabeh sapa sing lenggah ning kene. Sing eneng mburimu kuwi nalindring Mandaraka Prabu Salya nadyan aku durung tau ketemu. Wondene ingkang eneng pepungkuranku iki satemene dudu wong Kurawa lan satemene dudu wong Astina. Iki Begawan Durna pandhita kondang monyor-monyor. Turta dadi guruning para sata Kurawa. Ya apa ora? Lah cocok. Lah kok dudu wong Astina, Durna ki wong endi? Kuwi Durna ki wong atas angin. Nom-nomane jenenge Kumbayana. Bener apa ora? Takono. Bener Kakang. Heeh. Aku jenengku Kumbayana mbiyen, Bambang Kumbayana. Iya. Putrane Prabu Baratwaja Putra arep didadekke ratu ora gelem tumuli lunga saka ngatas angin. Nalika semono Begawan Durna nggone lunga kepambeng segara tumuli sumpah prasetya sapa sing iso nyabrangke aku yen lanang bakal diaku sedulur yen wadon dipek bojo. Tumuli ora suwe ana jaran sembrani ingkang negar-negar ning ngarepe Kumbayana. Tanpa didhawuhi Kumbayana nyingklak ana ing gigiring jaran sembrani digawa mabur ngungkuli Bengawan. Sakwise tiba ning tanah Jawa, jaran sembrani arep ditinggal karo Durna ora gelem tansah ngetutke karo Kumbayana. Saka gempung rasane jaran sembrani dipateni karo Kumbayana. Welah dalah. Jebul ora ngira jaran mau nalika tekaning pati wis meteng utawa wis nggerbini. Lho. Jaran meteng, iya. Meteng karo sapa? Takono sing numpak jaran mau. Meteng karo sinten Kakang Durna? Oh, kula dhewe ya ora ngerti wong kowe rumangsa numpak tok. Ora tumindak napa-napa. Lah kok iso nganti nggerbini? Kula mboten ngerti. Lah terus anak jaran mau saiki isih urip. Lho. Isih urip, isih mapan ana ing Sukalima. Jenenge Bambang Aswatama. Weh, ngono ta critane. Iya, Patih Sengguni. Bener Kakang Durna. Bener arep ngapa? Lho. Kok malah terus nantang. Lho sampeyan iku senengane ngoncaki karo eleke wong liyan kok. Dume ana Nalendra Yaksa sing pinter ngoncaki karo walaning liyan, terus mang pancing-pancing supaya ngoncaki critane Begawan Durna. Niku crita-crita kula dhewe. Niku lakon-lakon kula dhewe rasa mang ngoncaki. Perkara kula arep jalan karo wedhus sakarep kula. Oh, nggih pun ora sah nesu. Nggih pun. Ora sah dadak nanjing kali kula. Nek ngonten sata menika, nggih, ora sah dadak digenahke. Panjenengan kok metu saka weteng jaran. Oh. Nek sampean tak ora ngerti, jaran niku sawise tekaning mati wenteh dadi wujud widodari. Weh, Bathari Wilutama. Oh, dadi sampeyan niku tata batin garwa widodari ning blegere jaran. Ya men. Kok mesti digenah-genahke to? Blegere jaran ya men wedhus ya men, pokoke anggere widodari. Oh. Pokoke anggere widodari, anggere widodari. Pamandari yo wonten dawuh. Salajengipun dinten sak mangke yaksa menika badhe gadah wigatos menapa sinuwun yaktine aku diwenangake nglakoni tapa ngrame tegese tetulung marang sak pepadaning urip sapa ingkang mbutuhake pitulung aku mesti bakal tak tulungi nanging waton ingkang tak tulungi mau percaya kelawan aku sinuwun Kumbara Yaksa ana dawuh apa dina samengko panjen aku nedeng bingung krana garwaku Yai Ratu Banawati kadunungan Wahyu Pulung Ratu monggo kuwatir rasaku yen nganti Pulung Ratu encat saka angganing Yai Ratu Banawati mula dina iki mula kanggen pancen ku arep nulungi karo Duryudana piye carane supaya Ratu aja nganti oncat Wahyu aja nganti oncat saka angganing Yai Ratu Banawati. Oh lah dalah babakan perkara kuwi ora kok angel nanging gampang tumrap aku. Gampang piye? Ora sandadak kowe ngrawuhake maratuwamu ingkang ado-ado saka negara ing Mandaraka ingkang tinemune panjenengan ora pikantuk kali damar. Nanging cukup aku ingkang sowan sinuwun. Wahyu Pulung Ratu ora bakal oncat saka angganing garwamu Dewi Banawati waton
negara Ngastina kene tumbali wujuding getih kethek putih kang bisa tata jalma kuwi dadi jalaran wahyu lestari mapan angganing Dewi Banowati sinuwun. Dalah ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Ngara. Kumara Yaksa. Ana dawuh mapa ora pangling iki sinuwun Mandaraka dasar kepara nyata. Aku ratu ing Mandaraka Prabu Salya. Saiki mara gage nggonku maju ning ngarepaning Kyai anak Prabu Duryudana mau sayekti. Bareng aku krungu marang aturmu yen to kowe matur ngersaning anakku mantu Duryudana. Wayu Pulung Ratu ing mapan anggane anakku Yai Besi Banowati ora bakal loncat saka angganing Banowati yen to tinumbalan wujuding kethek putih sing bisa tata jalma. Mara saiki aku tak takon karo kowe. Mara aku saiki tak takon karo kowe, wangsul ana pitakonku kanthi pertitis. Yo, kowe arep mundhut pirsa apa? Sarta kowe arep dangu apa Prabu Salya? Ngendian ning jamak lumrahing ngatasé wong gayuh kanugrahan kok dadak memateni sak pepadaning urip aku tak takon. Yen pancen kuwi sing ngutus gurumu sapa? Marakanda. Aku tak takon tak adu arep karo gurumu. Lah yen to pancen kabeh ilmumu kau pikantuk saka para Jawata ngendi kayangane aku ingkang bakal munggah ning kayangan. Aku ingkang bakal adu arep karo dewa. Iki wis ngandhakake wong gayuh wahyu kok memateni samarang sak pepadaning urip. Aku ora mathuk, aku ora gathuk. Wis jamak lumrahing ngatasé aku ki wong tuwa ditimbali dening anakku mantu Duryudana marang negara Ngastina. Aku seneng dina anakku Banowati entuk wahyu ning rak aku ki wong tuwa wajibe kandan-kandan. Ing atase Banowati ki ora tau prihatin, ora tau tapa brata kok entuk kanugrahan kuwi mau. Wajibe pancen kudu diteliti sarta diglejah, digelar lan digulung. Aja nganti tuna tembe mburine. Kabagane ingkang sinandhang dening anakku Duryudana aja nganti mung sak kedheping netra. Nek entuk kanugrahan ya kanugrahan salawase. Ora mung wujud kanugrahan ingkang mampir. Ning bareng kowe teka lah kok dilangap-dilangap ucapmu ndrawili kaya grojokan nyerweteh kaya bedhese nebo pategalan. Kowe ngandhake dadi buta pinter, kowe ngandhake dadi buta ingkang wasis waskiteng esti. Nanging kelakuanmu sak ngisoring dramaan. Endah-endah kowe wujuding buta betah buteng aniaya. Mula ora jeneng mokal. Kowe matur marang seneng anakku Duryudana, kowe matur yen to syarat sranane wahyu manjing angganing anakku Banowati langgeng sak teruse yen to negara Ngastina ditumbali nganggo kethek putih sing bisa tata jalma. Duryudana, anakku longgir, kula nuwun sewu, ingkang Rama paripaksa radi nyelangkrak dhateng anakku lho ing Ngastina. Inggih krana sampun boten kiyat anggen kula ngampah dhateng mubal babaling kamurkan ingkang saknyatanipun sareng kula midhanget dhateng aturipun yaksa ingkang bingkanane menika. Rama Prabu badhe kepareng-paring dawuh menapa? Kula menika ing Rama ing Mara Sepuh. Kula menika ing Rama Mara Sepuh ing Mandaraka. Ketayalan wong tuwa dugi wonten negaring Ngastina menika pamrih kula supaya Ngastina menika dados sae samukawisipun. Upami anak kula Banowati menika pikantuk kanugrahan ya nugraha menika mugia langgeng wonten anak kula Banowati. Dados kadang-kadang anggen kula tutur-tutur dhateng anak kula mantu ing Ngastina menika pamrih kula supaya kabagyan menika ndoneng namung sak kedheping netra, mboten namung sak umuring jagung, sak uruping damar. Menika sampun ngantos. Namung selaminipun mila wahyu menika kedah dipun reksa kanthi srananipun panjenenganipun anak kula ing Ngastina menika tumindak ingkang utami, tumindak ingkang sae. Mergi wahyu mapan wontenipun di papan menika tansah manjing dhateng titah ingkang tansah nyramakaken gesangipun dhateng tumindak ingkang sae lan becik nggih. Mboten wonten wahyu kok mapan angganipun tiyang ingkang nuwun sewu kirang panarimah kriyang priatos lan kiyang tapa brata. Mila dinten sakmenika kula suwun paduka anak Prabu keparenga sak mangke angipatna bebandaning raos, angipatna dhateng bebandaning raos ingkang lerekipun namung badhe tumindak ingkang boten prayogi. Tumunten sak mangke Sinramawi tirta wening monggo dipun wiwiti tumindak ingkang sae. Supados wahyu menika tetep langgeng manggen-anggenipun anak kula Banowati. Nggih. Matur sembah nuwun. Namung sareng kula petang-petang jebul pinanggipun syarat menika kula wau menawi kula lampahi awrat ingkang dipun ngendikaken Rama Mara Sepuh kula ing Mandaraka. Awrat kados pundi?
tumindak menika menawi mboten cocok kalian manah menika mboten badhe saged kelampah. Nanging sareng kula petang-petang jebul gampil pados wujuding kethek putih. Diagem tumbal wonten negari Ngastina. Menawi Ngastina sampun dipun tumbali kethek putih bisa tata jalma. Tan wandi mboten perlu kula menika angowahi watak wewantakenipun Duryudana. Wahyu Pulung Ratu badhe mapan angganipun Yayi Ratu Banowati slaminipun tekesipun. Inggih, tekesipun kados pundi? Rama Prabu saged nyuraos piyambak. Inggih, menawi ngaten sak kranjang kuplak aturipun ing Rama ing Marasepuh. Menika mboten dipun agem. Kula ngertos. Nanging sareng seklima aturipun buta ingkang sowan monggo dereng dadah, dereng pernah papan panggonanipun. Malah panjenengan agem aturipun. Mboten menapa-menapa nggih, mboten menapa. Menawi telu mekaten sampun mboten wonten ginanipun menawi kula menika kedangun mapan wonten negari Ngastina. Samangke gandeng sampun mboten dipun agen aturipun ingkang Rama ing Mandaraka kasekicakna lenggah ingkang langkung prayogi kula tak wangsul kemawon. Nggih, Rama kula caosi kamardikan. Rama badhe kepareng lenggah wonten ing mriki kula sumanggaken. Menawi badhe kepareng kundur kula namung saged nderekaken sugeng kundur sekicakaken lenggah. Ning mangke menawi ana napa-napa sing dumadi wonten negari Ngastina, sampeyan aja sambat karo Marata sampeyan Mandaraka nggih. Jagat Dewa Bathara. Kumbara Yaksa wonten dawuh sinul. Nganti wong tuaku dhewe Rama Prabu Mandaraka duka kelawan aku merga nggonku manut kelawan apa ingkang mbok aturake. Ya, sabanjure kepiye? Dina samengko gandeng kowe bisa ngucap wahyu bakal langgeng mapan angganing Nyai Ratu Banowati. Mula babarke pisan. Yen kowe ora iso goleki wujuding kethek putih sing bisa tata jalma dadi tumbal. Aja takon dosa balimu ning Ngastina, mesti tak tugel gulumu. Wah, ladala. Lah malah entuk gawean ya sinuwun. Yen to pancen kaya mengkono aku sago, ngupaya menyang didunung kethek putih bisa tata jalma. Dadi tumbal wadal negara Ngastina supaya Wahyu Pulung Ratu langgeng mapan angganing Dewi Banowati. Banjur mangkatku besok apa? Dina iki uga ndak jaluk budhal saka negara Ngastina. Budidaya tumbal supaya kelakon Nyai Ratu Banowati ngrasakake Pulung Ratu selawase. Njaluk pamit sing ati-ati, aja kaya bocah cilik. Kumbara Yaksa.
timbalan. Pun kan jamu ger. Sampun lega raos sing manahipun ingkang putra Ngastina. Nadyan kedah kula tanggel jawab babagan dukanipun Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Lha nuwun sewu. Sampun kuwatos dhateng dukanipun ing Rama ing Mandaraka krana nata ing Mandaraka ingkang Rama. Menika penggalipun nuwun sewu. Pambeganipun panci kados mekaten nggih menawi boten cocok tumuli badhe duka. Nanging sakmangke boten dangu tertentu badhe sowan malih wonten negari Ngastina. Paman kula sejenar kasinggihan mekaten. Bodolo Wonten dawuh. kula aturi ngodha lampahipun para sata Kurawa. Keparengipun Lampahipun Kumbara Yaksa dipun odol adoh dicerak-cerak didoi. Sampun ngantos kawistara. Yen pancen kelakon boyong kethek puting bisa tata jalma. Kumbara Yaksa badhe kula sengkaken ngaluhur dados kadang nata ing negari Ngastina. Lah yen ben pancen mung kandhek ning pangucap ora kababar dadi pakarti. Kula nyuwun pamunten. Dipun keroyok kemawon kaliyan para sata Kurawa. Kula boten kepengin sumurup ana ratu. Pangandikane blindra-blindri kaya banyu tumumpang godhong senre. nuwun ngestaken dawuh. Kakang Prabu Karna Wonten dawuh timbalan Nyai. sampun atus negaken dhateng kadang kula para sata Kurawa. Kawula nuwun ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Ngatos-atos sampun kados lari alit Kartomarma wonten timbalan. Budal kang padha sipa ingsun kundur kedatun. Kawula nuwun ngestaken dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Kartomarma. Purna gatining parangkilan. Sanata kundur ngedatun jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading. Kadharangan sangganing Purumban Jedi manggung ketanggung Jaka Paloro ing samungampil upacaraning keprabon. Kawis dengan saking Mandra tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya gumebyar candrane.